Sugeng dalu nih kan. Sugeng dalu Rama. Sugeng dalu. Sajake iki ana bintang tamu loro nduk telu karo slirane. Nggih. Ayo tepunge nduk tepunge. Bapak-bapak, ibu-ibu kula badene ketutungan kali dagelan kondang. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Liken. Piye kabare sampeyan? Alhamdulillah lho kabare apik. Ki sampean kabare piye? Aku kok apik Padha aku ya apik ya. Saiki kelas piro awakmu? Aku kelas 2 SD. Kelas 2 SD, aku kelas 3. Oh. Kelas 3 SD. Oh. Awakmu kelas piro? Ora sekolah aku tau tapi gak tau. Tameng iki kok iki. Apa? Ngene ngenani adekmu kidi kowe. Sik to. Aku kok kangen karo sampeyan. Padha aku yo kangen lho, ora petuk. Kan suwira petuk. Suwira petuk ya. Awake dhewe iso nek petuk, umpama petuk kok jalan-jalan ya. Iya, kok jalan-jalan. Tuku mainan, tuku boneka. Aku lek kangen-kangen BBM ya, aku kok ning ngisor kok nyuwun pin BBM sampeyan. Karo Facebook ya, karo Facebook. Aku yo ayo bahasa awake dhewe karo musuh kudune bahaya. Awake dhewe. Sampe suwi kok ganteng. Ya jelas toh kan arek ketemu nikan kan aku kudu ganteng toh dan ganteng ya. Aku jalan-jalan. Kok nyuwun apa jenenge? Kok selfie yo. Foto selfie. Seret, foto selfie. Seret. Pasti lah foto-foto kan awake dhewe. Iya. Wong loro ta ya. Iku awakmu aku numpak mobil wong loro ya. Iya kolek bareng ya. Mulai bareng. Ini apa toh? Iki aja omong-omongan kamu ini belas. Urung dikai kesempatan kok. Lah kok ngecat karo kene ngomong to. Iki lah sapa? Aku percaya. Aku paling bagus kan koyo boy lah ngene to. Ora. Awakmu koyo rombongane sapa? Belajar. Sudah kan rombonganku. Rombongane niken aku. Aku rombongane iki ibuke sing bocor iki aku. Iki kabeh iki sinden-sindene saya gane sak penonton iki rombonganku. Rombongane kene. Karo Mas Yudo iki. Rombongane ndi? Aku gak iki lho rombongane sapa? Sapa kowe kuwi? Jangkrik. Sapa? Halo, bocah cilik wani karo. Ono ta ya salah dhewe. Ora. Apa? Untung melok bapakmu. Kowe bar wani kok piye? Lho direken aku ora wani kok aku wedi. Lho. Nantang. Sampeyan kira karo aku lho sing gedinan aku. Belajar. Hai ngapa sing cengengesan kuwaplok ngono ae lho. Kuwaplok ngono lho. Galon mini. Heeh. Bapakmu pira? Bapak 45. Alah kene 5 siji yo. Akeh kene iki 5 siji. Wes anakmu bawain goro. Lah ngapa kok iso gor? Timbangan tak semua kaya lek bobote 30 tapi gelungane lho sing akeh. Urung mangsamu aku ki opo direken aku gak wani karo awakmu karo bosan kene iki lho. Nyanyi lambene nyantret tapi top ngono. Aku ki bolomu lho, Dok. Bolomu malah aku bolomu ya. Nganu apa jenenge umpama dadi artis ya? Artis aku coba. Umpamane Rama. kaya Ramane iki. Kaya pangeran ngoten lho. Wah, aku kaya pangeran. Iya. Cak Yudo. Heeh. Alian Husyari. Waduh, hari-hari itu bintang film. Diadil iki sapa? Om cakep. Heh, sampean ki paling apik dhewe dunia tersenang. Iya. Ayo sapa? Tak duduhi apik. Sapa? Ki Daus Mini. Masa aku kalau lidur aku terus gini. Aja ngenyek lho ya. Kuwi kok aku lek pas nang Jakarta tak omongne lho ya. Ya omong pas di Jakarta. Tak omongne tenan lho ya. Omongno karepmu. Iya kok. Cil, kowe karo niken kok kaya musuh. Ning ndi kok kaya musuh. Lah nggih anggitmu iku yo terkenal. Heeh. Lho nek ngono cilik-cilik oh. aku koyo boy wis songkol. Boy apa? Hah? Boy apa? Lho,
Awakmu ki kaya boy anak garangan iki lho. Jarang. Ngono kaya boy. Wong manis lho kan. Manis apa wong? Irungmu nyeprok ek. Lah yo wis pese lho wong. Mas Yuda. Gandang. Gandang apa lho irungmu koyo barongan kowe. Ah, masih apa barongan bisa kayak ngono. Ki apa iki irung kok pese? Wis bolongan iki. Bolongane gedhi. Lambene barang lho nyetret iki lho. Lho anu iki. Paling basane apa karo Aku pengen iki lho sisian lho ya. Bukan sisian. Kuping asli kaya ngene sisian. Lho krungu. Tes. Apa nih? Alah. Budak, pengen budak. Teko. Jawa. Ayo. Jawa. Takono nek. Aku lho saka kene krungu. Ah. Niki ngoten niku nggih nyuwun bayaran. Empuh kuwi. Boten usah dibayar. Benar. Toh, itu. Nek ora usah dibayari. Ora usah dibayari Oh, itu iki. rombongan. Sik to. Lah nggih. Muni. Alah pengen sak krungu. Jujo ae krungu. Aku krungu lho saka kene. Jajal. Yo. Tekan. Sampeyan kan tak tekoni to. Nggih. Takone Yuda. Sampeyan ndek anak apa ro? Lah, kuwi. Rekno Jejoko. Lah, teko. Krungu. Aku Jaga. takonono. Ayo, Dan. Lalu Hah? Dah. Alah. Kowe meneng kono ya. Meneng kono sik. Cara tak takoki ya ora iso kowe. Iso ae. Tak takoki koyo iki. Lho ya wis bebas. Kowe aslimu kondi? Saka Ngawi. Omahmu Ngawi. Ya. Anakmu piro? Anak loro. Lho. Anak sitok kelas 6 SD. Ah. Tok tung tok dak. Sing sitok kelas 1 SD. Tak detung. Sitoke lanang, entar ranking 1. Sitoke entar ranking loro. Blok ketak. Ya sitoke tak elone nggone mbae. Aku yang ngomong kendang iso mbok bapak. Mungine kendang mbok jawab. lah kan krungu dek. Ora krungu ya wong gendeng kok ora ditakoki barang. Sing gedeng ya kowe. Kok nesuwan iki? Nesunan Lah kowe. nggih. Kene iki kerukunan ya. Ah, wis bilang Keluarga kita. iki kerukunan. Nah. Masa sampean kok gak ngerti to Nesunan. pelajaran PKM iki? Kanthi aku bojoku tak jak PKK tak pengen. Banyak apa PKK apik wae. PKK pi apa Senin PKK, Selasa PKK, Rebo PKK. Kami tuh cak ngeluk. Wah, rene apa? Wis bojoku aja PKK karo. Sampean iki pinter apa ora? Sampean iki pinter apa ora? Pinter. Maju. Maju, pinter ora? Tak kono tak bedheki. Dene kan. Sik maju Aku sik. bedheki kan, bedhekno. 1 tambah 1. 2. Nah, saiki sampean. Sampean ya. Iya. Sampean. Wes lah, terserah. Matuk. Uang barang. Telek sapi? Anu, telitong. Telek pitik? Celincung. Anu muni apa? Ha? Lencung. Iya. Telek wedhus? Serintil. Lah pikiran petek tok. Pikiran kuwi telek tok nang utekmu. Hah? Sing mbok rupi telek tok. Teko Ilya yo gak ngerti. Gak ngerti. Jujo teko Oh, ngerti. Presiden Meksiko. Ah. Garo. Garo. Presiden Afghanistan. Garo. Karo. Telek sapi. Telitong. Ah, telek tok pikirane. Telek tok. Makane aja ngono. Lah awakmu apa ero awakmu? Apa? Nun sewu. Mangan-mangan ya biasa. Ya biasa ta? Soto wi tahu, bakso. Tahu. Soto karo bakso milih ndi? Milih soto. Sebab tahu Tahu mangan. ngrasakne, tahu mangan. Ah. Oh iya, rujak tahu. Tahu. Karo sego goreng. Ya enak rujak. Sebabnya tahu Tahu mangan. ngrasakne, tahu mangan. Apa kabeh mbok pangan ya? Tak pangan. Lah telek karo soto. Ya enak soto goblok. Iki tau rasane telek. Aku lho sik mikir awakmu kok malah mbak. Made. Kok malah tekan aku to ya. Yo kok ora salah aku terus ae. Aku bedhek ana ngono. Ya, dene kita. Tahu mangan soto. Tahu? Tahu mangan bakso. Tahu. Bakso karo soto nanti. Bakso. Nek soto karo telek. Apa? Soto karo telek. Nanti. Rong tau rasane kabeh. Ya, lah awakmu enak ndi? Ya jelas enak soto. Rasane ya Allah. Ya Allah, aku lho mikir awakmu kok iso mangan lho. Lah iya. Iki upama iki. Ben, wong telu cah telu ben gelem. Enak. Telek nang lepek. Ya,
dindung separo aku karo kowe gelem ora? Ya mono. Oh, arep kok pangan kabeh. Arep kok pangan kabeh. Iya. Lah, Yo, karepe didol separo cek lagi. emang pangan kabeh. Rutak. Anu kayak ono kecap karo caos. Wapuk. Telek apa sing gak mambu? Anu telek Garing. Salah kudu mambu. telek teles. Malah muak. Telek dirabuk. Salah. Telek apa sing gak mambu? Lho kok malah mbedheki aku. Lah telek apa? Katok ngono lho. Katok. Kok katok to? Kata. Telek apa sing gak Telek apa sih gak mampu? Telek dipoto. Ya ampun. Fotone ambune. Lah iya telek dipoto terus diambu. Ya ora, berarti iki nek prei nyinden mutune telek. Iya emang tak duduk sampean no. Wong waisa. Iya. Nggih, monggo. Anu iki akeh suwunan Nggih. percil Cak Yuda Nggih. Niken Salindri. Wah, iki jan nawala sak pirang-pirang. Oh. Layange. Napa niku? Ya koncone Jud. Yuda aja percil Ora rambut iso wis. padhae. Aku Alah, moco orang gunae. Ini tak macane ya. Apa? Tak macane. ya. Tak wacane. Kita macane. Tak wacane. Lah iya to tak macane. Tak wacane. Nya. Wong telu kok ampun mesti geger iki. Iki lho tak macane. Tak Tak wocone. Lah nya. Ulek. Macane piye? Macane. Oh. Suarane lho suarane. Wale iya. Refleksi sudah banyak orang yang Alah. Kuwi berita bisa nang ta mripate. Oh iya. Yuda Sugeng dalu bocane niki kula Joko Klemprak wong edan wayang menika kula badhe ngersakaken gending tembang tresna tembang kangen kalian kembang rawe gending menika kagem kanca-kanca kula Pak Sugeng Kecek Pak Supri Waiseng Pak Trimo Kartis kalian Pak Samsudin Blantek Sapi kagem Pak Dalang matur nuwun Sing blathek sapi wi aku tolong digabane susu nggih. susu apa? Susune sapi. Neng kandang ae karek mangat ini. Dia aja ta. ya, nggih. Memang apa kembang rawe? Bang Rawi. Bang Rawi tembang Krisna, tembang kangen. Nggih niki Rawe sing ngoten. dobel-dobel ku Pak dicari. Santo Sidoarjo nggih nyuwun kembang rawe sambel kemangi Asik. terus gerajakan Banyuwangi terus apa kuwi kanggo rika edan Iki enek iki lho mak loro to. sapi kuwedi Pocon. Maca kabeh. Sugeng dalu Pak Dalang Dekleng menika kula Pak Samsudin Blantek Santi. Penggemar Inggit Purwa menika kula badhe nyuwun tetembangan gending Pak Dalang Selendang Sutra Kuning Guguk Asmara versi Tayub. Nggih Tayub kalian Trisno Waranggana. Gending menika kula kirimaken dhateng kanca-kanca penggemar Inggit Purwa Pak Samidi. Pak Samidi. Pak Samidi wis mati lho Mbahku lho wi. Berarti Dudu iki. bisa di B. Oh, sampai di B, bangun sampai di A. Pak Supar Kru 35 Bangkok Pak. Aku sapa nek buncis kacang. Buncis Sabto. Pak Sabto, Pak Dibul sedaya. Menika wonten ing tlatah Sidoarjo mriki. Monggo nggih sang suwun. Ingkang Sutra Kuning. Nggih, Selendang Sutra Kuning. Igane rokok eblas dadi. Ora neng. Kuwentel-kentel lho layange. Mbok nyaya apa iso ijen dilirane apa. Seto. Enggak kamu ngomong. Sugeng dalu Pak Dalang. Nuwun tembang 1 luset 2 suketeki. Aku luset ae. Lah apa iso? Kowe apa iso? Tulisane mabur suwon iki. Iki jenenge ngono bubur sumsum. Matur suwun. Mabur suwun. Pak Ya. Dalang, Maju bersama Ki Deklek. Nggih. kupret. Jenenge apike kupret. Kepan. Pak Gawel Pak Tolkim. Nggih. Mas Tulkiem Pari Kediri.
Pak Dekleng betul saya dari Van Ringgit Purwo minta atau tembangan tembang kangen kanggo riko mentembekan. Nggih, gending ini saya kirimkan kepada Getok Lindri. Tutuk pisan kok. Siapa toh? Niken Salindri. Jenenge diapi-api. Ucapan semoga Tuhan yang maha nyeme apa nyeme? yang maha esa Yang maha esa nyeme. Yang maha esa nyeme. Wong jujur nyeme. Tulisannya singkat-singkat nyeme lah. Ya nyeme selalu memberikan Yang kesehatan. maha esa nyeme. Oke, amin. Demikian dari saya Mas Gawer. Mas Kiem Pare Kediri. Arek sitok diwaca engko sing dobel-dobel. Kepacul. Kok kepacul kepatak Kepatak. Selamat malam. Malam. Kepada Bapak Ki Dalang yang sedang Pentas. pentas di tempat. malam Salam sejahtera. Malam ini saya Iki diapane iki? sengaja meminta lagu. Kok sik dak cah loro tak kempuk. Nyapa anakku goyok-goyok. dampingi Sebel iki lho Mas. Alah, benamam Disumpet aku. ini kan mang ngompol iya. Aduh melaku nih. Oh, belum tak potong ini. Ya ampun, kita telete Mas ya. Bukan lagu. Boten. Iku nang leren. leren nang jejeg Lagu 1 Gubuk Asmara. 2 Kutha Blitar. Lagu ini saya tunjukkan pada Bapak Miko. Miko. Anakku tuh. Bapak Min Gampeng. Oh, nggih. Min gampeng. Kata gending ini Dilayani cukup sekian, terima kasih. Burung. Saya, Ah. Bapak Riyadi. Oke. Nggih, napa niki? Anu cak percil cak Yudo. Nggih, siap. Gubuk asmara diaturke sik. Oke. Dobel-dobel. Nggih. Ah. Ayub. Ayo. Ah. Iki ngene cak percil. Nggih. Pilihke jengreni Rere ya ta? Iku Men lo jadi MC. MC. Heeh. Aku MC lah. MC lho. Percil konco MC. Kamu kan dibenak nesek no. Jajal awakmu nang MC piye jajal? Lah sing kayak iki dos mini ngono lho. Ben ngekeki contoh nang MC piye Ah, jajal? Ya, para dirimu Alah MC kepaten. MC kudu endel. Endel suarane sing Endel gede. ngene lho. Ngono. Para dirimu sekalian. Saya menang aku ya. Lah wis kero obi. Kero angel. Kon kira gak aku langsung balik malah kok. Sik. Kuwi bayarane ben tambah. Tambah. Awamu ngene iki mulai DKI. Kei lah. Malah kayak piro paling sithik paling karo. Kei piro ya? Kei 3 juta paling. Iki apa? Gubuk asmara Siap, jengreni. siap. Ah, jajal. Rere Rani. Reni sing ndi? Pisannya no. Oh, aku toh. Ayo iki lho, bukan suara. Baiklah para bapak-bapak. Baiklah para bapak-bapak. Kurang gede suarane. Ayo Yudo lho. Baiklah para bapak-bapak sekalian. Kurang cilik. Kurang cilik nih. Iki bocah iki sisi tak. Bapak-bapak Bapak-bapak ibu-ibu sekalian, yuk kita tampilnya. tampilkan. Tampilkan. Baiklah para bangka-bangka. Para bapak-bapak dan ibu-ibu, langsung saja kita tampilkan artis yang berkirut. Kira tiap Berikut inilah dia Mbak Reni. Yuk. Sanjaya. Sing ndi? saya rambutnya di kena kobong lho.